ya. Eh, mentalmu mentil, bra. Eh, eh. Yo. Setop. Enggak boleh lah, ya. Enggak boleh. Wong enak wong nembang ngono kok diseso-seso. Arep bedekan iki lho, piye kae? Sajrone. Lho, iki Mbak Elis iki duwe bedekan apik lho, Joan. Napa lho bedekane? Bedekan aku, bedekan. Bedekan ta? Heeh. Dek apa? Terserah. Sirmu njaluk apa? Wis, sak sir. Ayo. Apa njalukmu? Apa? Lah ya njalukmu apa? Jare arep bedheki. Lulup apa? Apa, Pak? Lulup. Botol dicelupne banyu. Duduk. Duduk ya. Botol Sprite celupne banyu. Wes, kadoan. Dek, to. Botol aku wae. Awakmu dilebokne ning kolam renang terus lulup-lulup. Heh, sulup. Ora iso. Botol aku. Lulup. Lah ya botol aku dicemplungne banyu. Ora iso. Anu. Lah apa? Ado. Wes, kata. Wong sulup. Ora iso. Lah apa? Kata. Sulup apa? Cangkemku dhewe. Lambene dhewe sing muni. Jenang. Yo kok. Lah yo to Mas, kancamu koyo ngene to Mas. Lambene dhewe muni dhewe to. Sulup. Iki mang anu Mbak Elis. Untung wedok, pemerah wedok nelas tak biacok. Riok. Terus lek wedok arep ngapakne njajal. Anu Mbak Elis, wis sore mau ngolong-ngolong wong wadon. Lah nggih kula kok mboten trimo. Kekuatane wong wedok ki lho opo lho. Lah sak to Mas ngene yo aja ngono lho. Wong wedok ki isuk wis sumbah-umbah masak nyepakne nggih anake nggih bojone. Lah elah gaya ngono tok kok e. Ngono wong lanang lho. Ngangkati beras, ngangkati watu, nyambut gawe, nggo ngopeni keluarga, rusa-rusane wonge wong lanang. Mandak mek angkat-angkat ngono kok golne arepe. Lah apa? Mandak angkat-angkat kok golne? Lho. Yo ngangkati gabah, ngangkati watu, watu. Wong lanang mek ngangkat watu, ngangkat gabah. Lah wong wedok ngangkat gunung kembar ora sambat. Diangkat dhewe njajal. Rosandi. Lho. Wong wedok ngangkat apa? Gunung kembar. Yo. Dik, ayo sesuk tamasa yo. Ayo. Aduh, masamu. Yo, aja sok dadi wong lanang kemleret. Wewi lho, pemen dadi bojo kuwi penak-penake wong. Apa? Urip 10 tahun lho nang omahku ora tak tarik biaya. Lho, apa mas sewengi tak gawe 100 selama 10 tahun wis pirang juta we mbayari aku. Sik to Mas, aku ki bojomu lho. Ya iya to. Turu yo kan bayar. Ya tetep to kok e. Kowe manggon ning omahku kok e. Heeh. Piye to? Iki apa gendeng apa piye to? Ya iya, salahe wani karo wong lanang. Sik to, lah saiki lek turu arep kok jake hitung-hitungan. Lah lek kowe turu karo aku kan lho sak sewengi apa 250 no dipengen pirang. Ora ram 250. Nah, aku 400 wani lho. Sewengi pira? 250. Pono sewengi 250 lek dipengne 10 tahun ra biar kowe kene. Karo bojone kan bayar turu. Lho, kowe iki jane bojo apa begenggek? Lah kowe lah kowe etong-etong aku turu kok kon bayari lho dapurmu nek. Kowe iki sing kleru ki awakmu ki lho, Dok. Wes salahe bojo ki ya selawase ora nek karo wong lanang wani kok. Kowe Mas, kowe Mas seperti lho, karo bojone setia. Iya Mas ya. Setia. Mboten setia niku tanah wedi, wedi jengkolmu kuwi. Wong ki mbok aja sok ngono to, Dok. Karo bojone ki aja sok omongane ngono kuwi ah. Enggak penak karo wong wedok. Ora penak apa? Aku lho karo bojoku nuwun sewu ki mojan tragedi tenan. Kok iso tragedi ki lho nek apa lho? Aku jane biasane tracilik lho. Gak kayak gitu gede tenan iki. Aku sih. Masa mau gede? Heeh. Mas teh tak tau wapok tenan lho kowe malah. Kowe iki kok senengane mancing-mancing. Aku iki tenan iki Mang. Aku tas badhe mriki malah kula badhe bidal mriki malah. Tukaran rame dedo. Karep bojomu. Karep bojomu. Alah langsung tak niki lho ampleng aja dicento. Dekno bojomu kan alim lemah lembut. Lemah lembut apa? Retetetetetet ngono lah omong. Bojomu kan gak tau omong ta, Dik? Ora tau omong kuwi dolan enek 10 taun e ora tau roe bojomu ngomong. Bisu wae. Tak tau wapok lambemu. Ora piye-piye. Tenan langsung tak candak cengle tak diyethuk nek. Bojomu langsung dek njukuk kursi lah kok aku dikepruk to, Pak. Pruk. Langsung tak gecoh. Jelek sik sik. Heeh. Bojomu mbok gecoh ngono. Tak gecoh iso jempale-jempale mboro tuwa nyekel arit. Hoi, rene ra wani. Lah kok mari ngono tangi to aku. Wah, jan. Gobias aku jan. Lah, lha iki apa? Piye to kowe? Mimpi. Mimpi terus rene iki malah terus budal iki malah aku. So ben ae nek cerita ngimpine dhisikne, goblok. Lah ngimpi karo turu dhisik ndine? Dhisik turu. Lah iya berarti ngimpine keri. Lah nek aku nuwun sewu emang bojoku bar tak lehne. Nyapa? Lah aku diwirangne ning ngarepe wong akeh. Nyapa, Mas? Lah kulo kan usaha ternak to. Terus karo bojoku ben rada ternake maju itu dijak nang kok dinas peternakan. Oh iya, delok sapi. Karo petugasnya bojoku tak gandeng nang mlaku-mlaku petugasnya. Niku sapi napa to, Mas? Petugasnya sapi Brahman, Mas.
Mas, sapi Brahman iki lho. Sedina lho kuat ping pindho. Lah kok kula disenggol karo bojoku. Halo Mas, sedina kuat pindho. Aku yo meneng ae. Mlaku neh to terus. Lah niku sapi napa sing gedhi niku? Limusin. Oh, limusin to Pak? Nggih, Mas. Limusin iki lho, sedina kuat ping 5. Oh, bojomu terus omong. Bojoku nyenggol aku karo ngene. Halo Mas, deloken sedina kuat ping 5. Awak meneng ae mesti. Aku meneng ae terus aku takok. Ping 5 ngoten niku babone nggih setunggal to Mas. Wonge nyari petugas iki. Mboten Mas, babone nggih 5. Bojoku tak singgol. Deloken kelo, babone ya 5 aku. Apik lho. Apik ora ana sepen. Biasa ya. Terus bareng ngono terus piye? Terus banget terus mulih kecamule. Eh kuwi nggone ndi to, Dok? Kanal ta kan? Anu ning dinas peternakan Boyolali ya daerah diperkosa wi lho tak tuapuk diperkosa apa to dinas peternakan Samarinda Samarinda kok disingkat to kuwi mang aku senengi karo Pak Uceng Sumarin lho potongane nganggo blangkon nganggo klambireng kaya Kanjeng Taat pribadi iya iya potong-potong kula kenal kabeh lho mriki daerah mriki mosok to masakane enak ae sing masak weruh ora sapa Mas Lek Marsinah Kuyuruh nawakmu ya. Tur piringe ya resik-resik. Sing nisai weruh po. Sapa? Lek kini karo lek kayati. Ora lho, sampean ki kok roh ae. Apal aku? Sing tukang wedang weruh sapa? Sapa? Jumitun. Urut Pak Nuryono ancane ditulis kok ae. Dah. Apal. Iki diaturi napa, Bos? Lho, nembang dhisik. Sareh-sareh waton pikoleh. Mbek iki ben bawa. Nggih, nggih, sae-sae. Bawa niki tak bawa. Ya, apa to, Bos? Aku jajal bawa nganggo anu wae ndak. Jenenge kan apal melati nono, C. Nah, jajal niko mawon. Oh, nggih anu. Oh, nggih. Micil, micil berarti micil. Kang kang Bange pamundute kanca-kanca Linmas lho, Mbak. Nggih, napa? Tembang kangen. Oh. Dadi rangkam yo mlebu dangdut padha karo mau. Ya mau Mbah Lurah iki Linmas. Linmas iki termasuk keamanan Doro Ampel. Keamanan. Linmas iki kentes e gedhi-gedhi ya. Line tak emas. Ya ampun. Perlindungan masyarakat kok. Linmas. Linmas kok. Basa Linmas. Line nggone Mas. Masmu yo karepmu ora karepmu. Apa to Mas? Ya bener iki maksude ali-aline saka emas. Oh lah lah ngono ya bener lin mas kok line kok emas kok. Bah emas, bah lek, bah pak, bah no. Kok cerewet to nek kancane lombang beran. Suarane apik. Suarane apik. Degane kambil ijo. Apa Mas? Bejane sing duwe bojo. Bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali. Sapa wonge ra pengin ngethok? Lencir kuning merak ati sapa wonge sing ra pengin melok. Cah pintere kaya ngono. Tenoke dilumahne, Dik. Ngomongi digenahne, Dok. Jagung bakarane. Jaluk. Halah tanggung perkarane. Sorry lho, Dok. Panganan jak parikan ora. Lali aku lali. Lali lali ya wis. Mangkel dek dipun lanjut. Asik. Ayo tanya godan ndek iki gelem ker godho kok. Lah iki nyapa digodho ora digodho ya bleh-blehne kok iki godho. Wis tak tawa-tawa nek mau lho. Wis lah kowe nyapa mulai sore mau kok. Khusus kanggo Mbak Elis ki meng enek Bapak Linmas njaluk rong lagu sekaligus kon bareng ne. Apa dek? Kuwi bojo loro kena godho. Eh. Sik to. Bojo loro kena godho. Tulisannya ngono bojo loro kena godho. Godone lho sepi. Lah dakmu ya ora meyakinkan. Dudu godho kuwi bolo pek. Kok iso sowo motok yo. Alah alah. Ora. Bagus pengin. Oh, le balura menep. Balura wis menep penggali. Eh, menepi maksudnya. Lah iya golek sing go sepi-sepi terus SMS-an glitu. Iya iki. Ojo ngawut. Iya. Ayo Dik, dilanjut. Rina
Hihihi.